Kayeng ya no. Iya Pak iya. Sadurunge matur ngaturke Gong panuwun tanpa pindhan. Wingi iki pinitaya aku lan kowe nggelar wujuding mayang kulit ana kantor DPRD Kota Kediri. Ngono Pak. Mergo saka kawicaksananane Bapak Sujono Teguh selaku ketua DPRD Kota Kediri, sedanuwun kula sampun pinitaya Bapak. Aku lek nonton panjenengane Bapak Sujono ki tenan. Dadi Priyagung sing mawa cahya ngowong prabane. Ngono Mak. Pantes kinarya dadi pimpinan, pantes kinarya dadi pepayunge warga masyarakat. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga matur Gun panuwun kang pindhan marang Bapak Katino iki saka fraksi Gerindra. Ngono. Semanun kawicaksananipun Pak. Uga matur karo Bapak Sujoko Adi Purwanto alias Joko Oreng. Ngono Pak. Pak Joko ki duwe julukan ki nek cara ratuke ra ana ta Prabu Duryudana, uga jejuluk Prabu Suyudana. Jejuluk ki ora ana. Mula diwene karan Joko Koreng. Kok duwe jeneng Joko Koreng ya kok yen piye kok nganti duwe jeneng Joko Koreng aku dhewe iki ora ana. Sing baku panjenengane wit 20 taun kepungkur iki wis tepung karo awake dhewe wekasan nganti tekan dina iki dadi jalan ngrembakane Laras Kawiryan. Sadurunge panjenengane ngasta dadi dewan iki wis tepung-tepung mulai ngerancang ya karo aku. Ngono Pak. Biyen iki ora ning apa-apa ngono. Yo bingung arepe masjid kok amplope piye plurune piye rek. Ora apa-apa. Nah, mergo saka pambudidayane ndirene tak tetek tangguh tak nyati tetek pikir tangguh laku tangguh ing bebaya. Wong Pak Joko ki ra jiwane Puntadewa rek saiki. No, pengawak Bratasena ya Werkudara, ambudaya kaya Janaka, seneng tresna karo kawula cilik kaya dene Nakula Sedewa. Nah kuwi. Mula didhelake para mundhel ya no, muga kaparingan wujude bagas warasan, murah rezeki panjang yuswane awet oleh momong warga masyarakat. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah kuwi ira manggon ana kutha raja, bumi sepuh, kutha senior sing tinular dening wilayah. Negara liya kuwi nek cara biyen. Ngono Mak. Mula tembunge kutha raja sing mawa teja. Umure tuwa ya. Umure wis tuwa. Dadi laire kutha Kediri iki miwiti tanggal 17 Juli 1879. Kuwi umure wis 1142 taun. Kuwi kutha Kediri. Kutha Kediri umure sono kuwi. Dadi wis tuwa banget. Iya kok. Banjur niku ana juting raja asmane ya ki Prabu Erlangga. Dadi medang kauripan sanes medang kamulan. Nek medang kamulan iku tlatah Wanasaba, tlatah Magelang. Kuwi Prabu Suwilacala sing nurunke Nyai Ageng Begelen iki saka trah Wanasaba. Ngono Mak. Dadi biyen iki sama struktur kerajaan tahun 1879 wis ana. Dadi zaman semono kuwi wis ana wujuding raja sing megang otoritas politik tertinggi menduduki puncak ya kuwi hierarki kerajaan sing maksudnya apa? Kabeh peranatan undang-undang rancana sing gawe raja miwiti saka kutha nganti tekan desa-desa. Ngono Mak. Jenenge wis beda.
Upamane jenenge apa? Ana Rakyan Mahapate, ana Rakyan Hamangku Bumi, ana Rakyan Tumenggung, ana Rakyan Bemung, ana Rakyan Ronggo, ana Rakyan Kanuruhan. Kuwi 5 pejabat ki pendamping raja. Nek cara saiki nek ora keliru perdana menteri. Wah, ngono mah. Dadi wisana jalan semono iki. Kuwi jenenge Menteri Amanca Negara. Panca Wilwatikta cara tembung saiki ngono perdana menteri sing tak turke ngarep. Oh ngono Pak. Mula perlu mengkaji wujuding sejarah. Kediri iki ana buku sing diarani Kidung Tantri Kediri sing mengkaji babagan filologis. Nek tekan ngene iki ya gokku mesti bingung. Apa kok mengkaji wujuding filologis? Ya filologis ini wujuding ilmu pengetahuan tentang sejarah sing melajari kehidupan suatu bangsa. Jadi kuwi naskah biyen didadekake referensi banjur didadekake buku Kidung Tantri Kediri. Aku iki bakal buku kuwi perlune apa nom-noman ben weruh kan lakune sejarah. Ngono mak. Ben weruh karo lakune sejarah mula dirangkum ana Kidung Tantri Kediri. Wujude buku-buku saka naskah lama banjur ing kono kanggo kanca kawula muda men ora lali karo leluhur kang sarta para leluhur. Dadi strukture ana sing darani Weda Mantri ngono. Arya Dipara, Arya Maraja, Mantri Tasadari. Ngono Mak. Biyen iki Satpol PP ya sanek Mak. Lho ana. Satpol PP sarane jenenge dudu Satpol PP. Mula tak atur ngarep strukture Kediri iki dicontoh karo strukture ya kuwi Sriyaji Jayabaya. Dicontoh karo Majapahit, dicontoh karo Demak Bintara, dicontoh karo Pajang, dicontoh karo Mataramno. Ngono ya, Mak. Dadi nek nang kono ki Satpol PP biyen apa? Jenenge Bayangkara karo Bayangkari sing menjaga lingkungan istana. Kuwi jumlahe 1.500. Kaya karo marung gumun. Monggo 1.143. Kowe mesti guyu masalah aku marang ngono dapurmu. Ngono ya, Pak. Zaman semono ki diwan ya wis ana, Mak. Lho, ya wis ana to. Ora wis tak kandhake. Pejabat. Pejabat sing bantu, pejabat birokrasi sing bantu raja kuwi ana. Dewan ya wis ana. Ning tembunge dewa kuwi mau istilah tegese apa wong sing berpikir di atas rata-rata mula pinilih. Dadi biyen ki nek milih dewa kuwi rajane padha ngumpul. Raja ngumpul ana papan kono banjur dianake poting. Ngono Mak. Ana ora-ora umpame rak jembar to. Dadi kutha Kediri iki jembar banget ora kaya bangunan saiki ora mbok dikumpulke para masyarakat dikumpulke karo raja banjur dipoting calon-calon dewa utawa diwan mau. Ana diwan sing mangani pertanian, ana sing mangani listrik, ana sing mangani ekonomi, wis bla bla dan lain sebagainya. Ning kono dipoting, sawise dipoting dipilih. Mengko nek wis dadi banjur ning kono bakal kawisuda. Ning sadurunge kawisuda para dewa utawa diwan mau sing kepilih banjur diwan mau golek cikar. Sik oleh kok golek cikar lho piye? Dewa di arepe diwisuda iki golek cikar-cikare cikar gabet. Kuwi ora lukisan jaman biyen. Ana wujuding cikar utawa grobak sing dawa nganti 50 yang 75 kae pilihan dewa jaman semono. Kuwi disaini wujuding beras, disaini wujuding gedhang, disaini wujuding jagung, disaini wujuding pangan kanggo warga masyarakat
tebusane nggone milih dewa kuwi mau. Wah tadi bar kepilih dipoteng banjur dewa mau kawis suda dening ratune ning sadurunge iki banjur nggawa cikar dawa ya kaya ngono kuwi critane. Beda karo dewan saiki. Nek dewan saiki duwite ra dhisik. Nggih kader karo amplop. Beda ya beda. Mula nek biyen ki banjur menehi rezeki mergo bute wong biyen ki mung pangan. Wong ngono ya mah. Kuwi dewa jaman semono. Mula nek jenenge jaman saiki ana dewan sing kepilih kuwi kudu napak tilas karo leluhur kang sarta para leluhur. Biyen ki anggere bar menehi pangan banjur nanggap wayang. Dewa sawise dipoteng banjur nanggap wayang. Wayange wayang apa? Wayange wayang gedhong. Mergo negara Kauripan dibagi loro dadi Jenggala. Kuwi ibu kotane Kauripan. Pandalu kuwi pusat pemerintahan mapan ana Ndaha. Pandalu kuwi sisih kulon daerah kono lho. Daerah sisih kulon daerah Semen ngono mak. Ning pusat pemerintahan ana Dawanapura. Ha nek Jenggala maneh pusat pemerintahan ana Kauripan. Ngono. Banjur dewa padha nanggap wayang. Lah wayange wayang gedhog, dadi wayang gedhog niku sing awali mapan enten Jenggala critane ya kuwi crita Panji mergo trah turune sinten? Trah turune Panji Mapanji Darasakan. Oh, ngono Pak. Ya kuwi diteruske karo para sing raja labane Prabu Erlangga upamane Sri Aji Jayabaya kuwi ya ana wayang. Dadi wayang para sing nyiptake Sri Aji Jayabaya. Ngono mak. Dalange bancak karo daya. Nah banjur ana meneh wayang beber iku wayang Majapahit, dalange Sabda Palonaya Gengga. Usih ngono banjur Demak Bintara wayange wayang jemblung kanggo syiar Islam. Bareng terus negara Pajang Sultan Hadiwijaya wayange wayang Sadat mengenang perjalanan syiar agamane panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga. Sabanjure Kanjeng Panembahan Senopati Mataram pecah dadi loro dadi Surakarta lan Yogyakarta banjur ana wujuding wayang kulit ning wayang iku pusate enten Tlatah Kediri. Wah ngono ya Pak. Jarine wayang iki saka negara India. Lah kuwi crita sing salah. Mula bukan buku Tantri Kediri, Kidung Tantri Kediri. Lah critane kok dadi nek wong India, ora kok dadi nek wong India. Nalika semana negara Majapahit ketekan Islam Prabu Brawijaya rabi karo Putri Cempa sing agamane Islam, Empu Walmiki ora percaya. Dheweke pindah ning negara India. Kuwi sastrawan Majapahit, banjur nulis buku ya kuwi Mahabharata karo Ramayana. Ning mung sepenggal Ramayana karo Mahabharata. Dadi leluhure ora ana sing jagep mapan ana tanah Jawa. Buktine apa? Eneng Gunung Hardojuna, ana Tapak Subali, ana petilasane Dasamuka, ana petilasane Kumbakarna. Dadi wayang iki leluhure awake dhewe. Wah, ngono ya Mas. Mula saka kuwi wayang kudu dibudayake cah. Wah, iya. Dadi biyen wis ana ya Mas sing darani njaga praja wis ana. Njaga kredibilitas, njaga bakat martabat selaku pemangku jabatan wis ana. Mula sinau kuwi penting, belajar sabedina ora ketang rong jam maca buku, aja nganti wong sing dadi payung agung negarane dhewe kuwi kalah karo rakyate. Nah. Ya, no, iki ngaturke panuwun didongake muga-muga para pundhen kang padha mangku jabatan minangka dadi wakiling rakyat teka kersa karo rakyate menciptakan rasa hormat, toleransi, hormat saling menghormati, sing sapa ndangak sing dhuwur padha ndingkluk, sing gedheke rasa pangerten, samat sinawat dandaya dinayan, sawiji-wiji mapan jading jejiban kang beniji, alam barang jiwa nunggah bangsa, jiwa nunggah basa, jiwa nunggah negara. Beloke Mas. Sepotare kang tak anti-anti pos lakon rene
dening panjenengane pundenku Bapa Sujono Teguh lan Bapa Katinaga Bapa Sujaga ingkang minangka dadi pandhegan utawa pangarsa ngrawuhke bintang-bintange Kediri upamane sapa panjenengane Mbak Niken Salindri uga Mbak Brigita Ayu Brigita niki nggih saking Kediri niku kulon terminal dadi alun-alun niku nguwon omahe ra di pepet gunung ya Nduk niku pun lulus isi jurusan kerawitan jadi wakil banget bintang saka Kediri pancen wakyune gede tibake sinden Kediri ya Mak ya diaturke siji baka siji titikane kula Mas ya terus iki andalane rasa weyang nangis sajroning atiku